Halo teman-teman, selamat hari Jumat menjelang weekend. Eh, Selamat Paskah untuk teman-teman yang merayakan, teman-teman yang Nasrani. Selamat menikmati liburan karena long weekend kan dari Jumat, Sabtu, Minggu. Silahkan mempergunakan waktu liburan dengan baik. Terus apa ya? Hari ini Netflix juga rilis film apa jatuh cinta seperti di film-film tuh pengen banget gue tonton. Akhirnya Netflix rilis juga. Makasih ya Netflix, nanti gue tonton. Itu kayaknya film romance anti mainstream gitu ya, seru sih. Makanya gue pengen banget nonton, waktu itu nggak sempet nonton di bioskop, akhirnya tayang di Netflix. Oke, di luar film yang hari ini Netflix tayangin itu beberapa saat yang lalu, ya mungkin kayak 2 minggu yang lalu ya, itu temen gue, udah gue anggap abang gue sih sebenarnya. Abang gue dari Solo itu juga merilis di Google Drive-nya, dia mengunggah sebuah cerpen, tapi cerpennya ini berbahasa Jawa. Nah, jadi cerpen bahasa Jawa ini dulu dipakai untuk mengikuti kompetisi membuat cerpen di Puro Mangkunegaran. Di Puro Mangkunegaran itu nama sebuah kadipaten. Kadipaten tuh apa ya? Kayak sebuah kerajaan kecil gitu ya. Sebuah kerajaan kecil di Solo. Ini dulu ya. Kalau sekarang ya Puro Mangkunegaran itu ya sebuah cagar budaya lah. Dan itu tempatnya bagus banget. Mungkin buat teman-teman yang belum tahu, Puro Mangkunegaran tuh bangunannya bagus banget, menyimpan kekayaan masa lalu dan boleh dikunjungi umum. Jadi teman-teman kalau ke Solo jangan lupa main ke Puro Mangkunegaran. Di situ ada bisa makan mewah juga tuh di apa ya, nah Pracima Twin kalau nggak salah. Itu menarik. Nah, ini oh ya, temanku ini namanya Mas Aji Mas Bayu Pamungkas. Coba ini ada di cerpennya, aku scrolling dulu ke bawah, ada biodatanya biar aku bacain. Oke. Biodata penulis nama Aji Mas Bayu Pamungkas, tempat tanggal lahir Surakarta 15 September 1996. Ya, alamatnya nggak usah aku bacain, tapi ini ada di daerah Mojosongo, Jebres, Surakarta. Oke, nah aku bacain pengantarnya dulu. Di sini ditulis kalau dalam bahasa Jawa pengantar itu atur sapolo atau ngobrol sepele katanya. Nah, ngobrol sepele apa? Omongan sepele aja gitu. Aku bacain nanti coba aku translate ya. Salam Karahayon kunjuk panjenengan sedaya. Tulisanku iki sakjane ora mengku karep sing piye-piye. Ora, mung kepengin nglantarake mula bukane lan nyuplik sejarah dumadine cerkak iki. Dadi ngene, setahun kepungkur aku melu sayembara nulis cerkak kang dianakake lan disembadani dening Pura Mangkunegaran kanggo mengeti ambal warsa adeging Mangkunegaran kang kaping 266. Ing ancas mung dienggo ngiseni wektu lodang ning delalah menang lan antuk bebungah saka Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara ingkang kaping 11. Jadi di dalam pengantar ini Mas Ajimas bilang salam sehat, salam selamat untuk kita semua. Sebenarnya aku nulis ini nggak punya maksud yang gimana-gimana. Aku cuman kepengen nyuplik mengutip dari sejarah singkat atau lahirnya cerpen ini. Kira-kira setahun yang lalu aku ikut sayembara menulis cerpen yang diadakan oleh Pura Mangkunegaran untuk
memperingati hari ulang tahun Pura Mangkunegaran yang ke 266. Tadinya aku cuman mau ngisi waktu longgar aja, tapi ternyata aku menang. Maksudnya cerpen ini menang dan mendapatkan hadiah dari Kanjeng Gusti Pangeran Adipati Arya Mangkunegara yang ke-10. Aku lanjutin ya. Wus ngancik setahun wiwit cerkak iki dak tulis. Lan iki pengalaman sepisanan aku nulis cerkak kanggo sayembara. Jadi cerpen ini ditulis sudah kira-kira setahun yang lalu dan ini bagi Mas Ajimas adalah pengalaman yang pertama menuliskan cerpen untuk diikutkan di dalam perlombaan. Aku lanjut. Muga panjenengan keperanan penggalihe Damar Sasongko priya muda lumrah nglakoni darmaning urip nyambut gawe ing leladan Kidul Sala. Saben dina kebak bebunek perkara gawean nanging uga butuh lelipur kanggo ngenggar-enggar rasa. Yen kaprahe saiki diarani work life balance. Oke, aku lanjutin, aku terjemahin. Em, ya dari awal ya, dari paragraf yang kedua ini, kira-kira udah setahun yang lalu cerpen ini aku tulis. Ini adalah pengalaman pertamaku untuk mengikuti perlombaan cerpen. Aku berharap kalian suka dengan cerpen ini. Lalu Mas Ajimas menjelaskan salah satu tokohnya yaitu Damar Sasongko. Damar Sasongko pria muda biasa aja yang menjalani hidupnya dengan bekerja di daerah Kidul Solo. Kidul itu selatan. Nah, di daerah selatan Solo atau kota Solo bagian selatan. Jadi kalau dibaca menurut ejaan Jawa yang benar ya, setahu saya ya, itu adalah Solo. Nah, Solo itu ya mungkin ya mempermudah lidah kita lah. Karena kan kalau di Jawa itu antara O dan O itu berbeda itu teman-teman. Maknanya bisa jauh loh. Nanti kapan-kapan kita bahas ya tentang ejaan Jawa. Ya sejauh yang saya tahu aja, saya kan juga bukan anak sasda. Tapi setahu aku begitu. Tolong anak sasda kalau saya salah tolong dikoreksi ya. Oke, si Damar Sasongko ini setiap hari itu apa ya, merasa ya punya beban lah dengan pekerjaannya ya, namanya juga kerja kan. Tapi dia juga butuh hiburan nih untuk apa bahasanya me- menyenangkan hatinya. Kalau sekarang bilangnya work life balance. Jadi antara kerjaan sama kehidupan kita sebenarnya sebagai manusia itu harus seimbang. Terus Mas Ajimas menulis lagi tentang Anjasmara Paraningsih. Aku bacain. Anjasmara Paraningsih. Perawan ayu umur selawe tahun, seneng maca tur ora FOMO utawa wedi yen keri ing daman. Dak jaluk panjenengan bisa nyurasa dhewe lelakone wong loro kuwi mau. Mungguh rasa lan kersane panjenengan pribadi. Jadi Mas Ajimas menceritakan juga tokoh lain namanya Anjasmara Paraningsih. Itu adalah perempuan cantik, umurnya kira-kira 25 tahun, suka membaca dan ora FOMO. FOMO tuh fear of missing out ya, buat teman-teman yang belum tahu. Cuman kalau teman-teman yang di Jakarta kayak udah tahu deh FOMO tuh fear of missing out. Fear fear of missing out. Jadi takut kalau ketinggalan zaman gitu. Mas Haji Mas nulisin juga, saya harap Anda semua bisa merasakan dan ya menyelami sendiri tentang kehidupan yang dijalani dua tokoh tadi. Tentunya dengan penghayatan kalian secara pribadi. Jadi Mas Ajimas memberikan sebuah kebebasan bagaimana kita menafsir dan juga turut merasakan apa yang dirasakan dua tokoh tadi. Aku lanjutin. Utawa bisa uga panjenengan bacutake dhewe kepiye juntrunge crita iki. Bakune Purbawasesa runtuting lelakon iki dak pasarake panjenengan. Dimen cerita iki bisa tuwuh lan urip ing angen-angen
satemah murup lan kekancar, sorry, satemah murup lan kekencar minangka paraning tresna kang luhur. Oke, selain Mas Aji Mas juga membebaskan kita, kita mau menghayati cerita ini seperti apa. Mas Aji Mas juga memberikan opsi, silahkan cerita ini dilanjutkan sendiri, gitu. Maksudnya diteruskan, dihayati, lalu silahkan dibuat alur lanjutannya. Mungkin ini maksudnya biar kita lebih menghayati cerita ini ya. Terus ditulis, yang terpenting saya sudah menyerahkan cerita ini kepada masyarakat, kepada kita semua, supaya cerita ini bisa tumbuh dan hidup di dalam perasaan dan sanubari kita, lalu bercahaya minangka paraning tresna kang luhur, menjadi cinta yang sejati di dalam hati. Oke, di bawahnya ada tulisan matur nuwun atau terima kasih, ditulis di Surakarta 24 Februari 2024. Ditulis nama Aji Mas Bayu Pamungkas. Oke teman-teman, jadi cerita ini adalah cerita yang bukan hanya karena aku tahu Mas Aji Mas itu suka membaca. Kebetulan beliau juga adalah seorang dalang. Jadi memang tugas dalang adalah mendongeng, mengumpulkan dan menceritakan kembali. Jadi membaca dongeng, mengumpulkan dongeng dan menceritakannya kembali. Itu adalah tugas dalang. Dan aku udah baca cerpen ini, aku suka karena Mas Aji Mas memasukkan unsur-unsur Mangkunegaran ke dalamnya. Gitu. Banyak informasi-informasi tentang Mangkunegaran yang dimasukkan ke sini dan aku juga ikut belajar pada akhirnya. Cerita ini sederhana, ringan, menarik. Aku tahu Mas Aji Mas sudah meluangkan waktu, tenaga, pikiran, menuangkannya ke dalam cerpen ini. Aku bisa merasakan energi itu dan semoga cerkak atau cerpen ini bisa juga hidup di hati teman-teman sekalian. FYI ya, jadi cerkak itu cerita cekak. Itu cerita cekak itu ya kalau bahasa Jawa, bahasa Indonesia ya cerita pendek gitu. Cekak itu artinya pendek dalam bahasa Jawa. Gitu. Nanti setelah ini aku bacain ke teman-teman. Ini aku bacain versi orinya yang bahasa Jawa. Nanti ya aku kasih jeda lah, mungkin ya sebulan lagi nanti coba aku translate terus menjadi bahasa Indonesia terus aku bacain buat kalian. Tentunya ya semoga Mas Aji Mas berkenan ya kalau aku bahasain Indonesia terus aku bacain lagi ke kalian. Tapi cerita ini menarik, jadi aku mau bagiin ke teman-teman semuanya. Jadi buat setelah ini mohon maaf teman-teman yang belum bisa berbahasa Jawa, ya dinikmati apa adanya dulu. Nanti aku translatein gitu. Atau kalau kalian mau belajar bahasa Jawa, menarik. Menarik kok bahasa Jawa itu. Cuman memang bedanya ya antara feel yang bahasa Jawa ini sama bahasa Indonesia tentu berbeda gitu. Pasti beda. Apa-apa itu kalau udah dialih bahasakan rasanya beda kok gitu. Diksi-diksinya terus ya beda aja gitu. Nanti kawan-kawan kita bahas ya. Aku udah minta izin ke Mas Aji Mas, aku juga udah mau mengumpulkan beberapa informasi. Oh iya, Mas Aji Mas juga pernah ngobrol sama gue dulu gue punya konten di Guyang, bisa scroll-scroll ke bawah. Itu menarik sih. Kapan-kapan mau bikin di Guyang lagi. Tapi intinya aku udah minta izin ke Mas Aji Mas Aji Mas juga memberikan izin. Terus eh, ada beberapa hal yang Mas Aji Mas bocorin ke aku tentang cerpen ini tapi nggak mau aku kasih tahu dulu nanti takutnya spoiler gitu. Jadi ya nanti
Aku bacain dulu. Nanti next baru kita bahas tentang informasi yang pernah Mas Ajimas kasih ke aku. Oke. Terima kasih teman-teman yang masih dengerin sudut. Konten sederhana ini yang aku buat setulus hati karena aku nggak punya nggak punya ekspektasi apa-apa sih di konten ini. Aku cuma mau bikin konten gitu aja. Mudah-mudahan kalian suka, walaupun ini kerasanya masih idealis banget karena harus 100% ngikutin mauku. Tapi kalau kalian mau ngasih feedback mungkin juga bisa jadi masukan yang menarik buat aku. Tulis dong di kolom komentar biar aku juga berkembang. Kalian juga pasti berkembang. Oke. Makasih Mas Dimas. Bentar lagi aku akan bacain cerkanya atau cerpennya. Dan selamat mendengarkan teman-teman. Semoga cerita ini benar-benar bisa hidup di hati kita, tumbuh dan berbunga. Oke? Selamat Paskah, selamat long weekend teman-teman. Tuhan memberkati. Damar Paraningsih. Pangandikane bapak mau bengi isih ngumandang ing pikiran. Dawuhe cetha. Suarane lan cara ngendikane ora bisa dak lalekke. Mau bengi, aku lungguh njajari bapak lagi tetenguk aning teras. Wus cumepak teh ginastel, rokok kretek lan asbak kaca kanggo wadah tegesan. Wis tanpa pacitan apa-apa. Bapak mung nyawang njaba wae. Kumebul keluke udut dak kira wis bisa nggambarake penggalihe wong tuaku lanang sing wareg ngulu pait legining kahanan. Dadi wong lanang mumpung isih nom kaya kowe, aja wedi mati. Donya kuwi ora mung sak jembaring mripat. Apa ora jeneng iman yen kowe mung ana ngomah wae? Upamane dolan, sing wis-wis dolanmu ya mung muspra, ora mikolehake apa-apa. Aku mung meneng gatekake ngendikane bapak yen digagas pancen bener. Mula babar pisan ora dak gawe rasa. Biyen jaman seumuranmu, aku wis tau munggah Gunung Tidar kono. Yo, rekake njajal ketrimaning awak. Kuwi aku bubar lulus SMA tahun 1977 lah. Nalika semono udakara wis genep 3 dina, aku banjur mudhun. Lah, jenengan saking Tidar angsal nopo, Pak? Aku nyoba tetakon. Oleh pengalaman, nadyan ora oleh wujute sifat kandel utawa pusaka ampuh, nanging pengalaman kuwi padha karo gaman sing sekti. Guna sing tanpa japa. Kuwi sing kudune mbok persudi le. Merga pengalaman kuwi ndiwasakake pamikir, dimen luwih wicaksana ngadepi apa wae. Lan pengalaman kuwi mikolehake tandang gawe kang migunani tumrap bebrayan gedhe. Migunani kuwi saka tembung guna. Mula ana tembang dandang gula tripama kae. Monggo Pak Darman. Ketara Pak Sabda lumaku saka etan nitih brompit ngluruhi bapak saka njaba pager. Nggih, Mas Sabda. Ngendikane bapak kapunggel mangsuli pengaruh-aruhe Pak Sabda sing liwat. Dandang gula tripama, yasan Kanjeng Mangkunegara papat kae wis mratelakake. Lelabuhane Patih Suwanda marang Prabu Arjuna Sasra ing Mayespati mung linambaran 3 perkara, yaiku guna,
kaya lan purun. Lajeng guna kaya lan purun niku werdinipun menapa, Pak? Bapak mung mendel, ora paring pawangsulan pitakonku. Ora suwe ketoke ora perlu tak jarwani saiki. Kudu mbok goleki dhewe tegese. Takono gurumu utawa goleka sumber wewacan sing gumathok ing bali pustaka. Swasana dadi hening. Pandoming wanci nuduhake jam 10 bengi. Bapak banjur mlebu kamar nuli mapan sari. Nilarake pangandikan sing isih ganjel rasa nganti saiki isih gumrunggung ing pikiranku. Sawise aku ngrampungi gawean ana kantor, jam 3 sore aku menyat mulih menyang omah. Sadalan-dalan pitakonanku mau bengi isih ana. Malah duweni pepinginan nelesih menyang Pura Mangkunegaran sisan gawe nyukupi marming rasa. Brompit lanang kagungane bapak sing saiki dak enggo dak parkirake ing ngarep Pura Prangwedanan. Aku arep mlebu kori sisih wetan. Nanging walah emane regol wis ditutup. Apa tak urungake wae? Liya dina mbok menawa isih bisa bali rene. Wong ya wis tutup. Ya tak tutup sisan. Niatku kepengin golek wewacan babagan Serat Tripoma. Lamat-lamat ana wong wadon udakara sakbarakanku kumledhang saka regol merpeki aku. Sajak jubriya marang aku sing ingak-inguk saka njaba gerbang. Mas Damar? Weh, lah kok wis weruh jenengku? Apa wis tau anuh ya? Pangling mesti. Hayo, aku sapa? Kandhane karo mesem guyu. Sinambi ngeling-eling, aku mbatang jenenge bocah iki. Timbang aku bali mundhak kewirangan. Kowe lak anjas to? Iya, Mas. Sampean ngopo ana kene? Apa lagi kangsenan karo wong? Wah, Anjasmara jebule. Anjasmara Paraningsih. Saka jenenge wae wis katon ayu. Mula kasunyatane ya ayu tenan. Aku iso lali saplengan. Biyen dheweke manggon ana kidul omah, adu arep karo omahku. Nanging sawise bapak ibune seda banjur pindah. Patemonanku lan Anjas dibacutake sabet jagong. Imbal-imbalan padha ngaturake kabar. Jebul dheweke bubar gegladen olah beksa ana kene. Ora lali aku ngandhakake ancasku. Kepengin neliti Serat Tripoma. Syukur bagi iso kejawab kabeh pitakonanku babagan lelakone Patih Swanda kuwi. Tiwas kebeneran, Mas. Mengko bengi bakal kagelar wayangan hajat dalem wiyosan setupon. Manggon ana pendopo ageng kono. Lakone sumantri ngenger. Jumbuh karo lakon sing arep mbok glejah kuwi. Ing atase bocah wadon kok bisa ngerti lakon wayang. Wo iya. Bapak mbiyen tau ngalembono bocah kuwi. Saka jeneng wae memper karo anake Patih Logender. Awewangi Dewi Anjasmara lan ginarwa dening Damar Wulan. Kamangka Damar kuwi ya jenengku. Apa bisa kelakon ya? Mendah yen to sumben. Mas, aku tak bali dhisik ya. Wis dipapak ojek ae ning ngarep kono. Sik ya. Anjasmara lumaku dhisik. Semu ndingkluk kanthi nyilakake sinome sing kaya meh rubuh ing ngarep pipine. Bocah wis lunga, nanging eseme keri gumandul ning atiku. Anjasmara Arimami. Mas Wirah Kula Warta.
Terusé piye ya? Biyen saben Anjasmara dolan ana omah, tembang Asmarandana kuwi mesti dikumandangake dening bapak. Mung kepingin bebeda marang Anjasmara. Ana omah, bapak wis ngenteni aku ana pelataran. Sinambi jejagongan karo Pak Sabdo lan tangga teparo liyane. Serang-sereng swaraning ibu goreng tempe lan olah-olah keprungu saka jero pawon. Ambune sedhep, nggugah wetengku sing kothong. Bu, bapak apa wis dahar? Takonku marang ibu. Durung, ben gayeng-gayengan dhisik karo Pak Sabdo. Mengko, nek wis cemawis, lak ya kersa dahar. Kowe Pak punga dhisik, gek maem. Ibu ngendikan tanpa noleh marang aku. Mergo isih ubet olah-olah sing sajane delongkas wis mateng. Saterusé lumadi kaya dina-dina padatan. Nganti aku arep pamit bapak ibu budal nonton wayang kaya kang wis dikandhakake Anjasmara mau sore. Kaya kedara tasih renembukane awet dhewe wingi bengi bakal kagelar. Mulihmu kudu nggo pepadang lho, Mar. Dawe bapak mau semu nyengko. Aku pamit budal. Gawang-gawang uga isih kelingan ature Anjasmara mau sore. Nyuplik babagan Serat Tripoma. Ana kabar kang ujare Serat Tripoma kuwi sengaja digawe kanggo rasa pangantep-antep tumraping para prajurit Legiun Mangkunegaran nalika dikirim perang aneng Tanah Rencong. Duk natkala taun 1904 Masehi. Supaya para prajurit ora gigrik lan tuwuh gregete. Mula para paraga kang kapethik minangka tepa tuladha pancen paraga kang duweni rasa andarbeni lan wajibe angrungkepi. Satemah mulat sarira hang rasa wani. Dene tegese guna kuwi bisa ngrampungi samubarang karya kang binudi dadi unggul. Saya kacetha meneh rikala aku namatake gelaring cerita Sumantri Ngenger kuwi. Sangki dalang nyaritakake lelakone Bambang Sumantri kang tumemen anggone swita menyang Praja Maespati. Pagelaran wayang kang ginelar aning Pendhapa Ageng Mangkunegaran katon Bowera. Tuwa enom padha nenonton migatekake babaring lelakon. Sawisening pura didandani pernes lan nengsemake andadekake saya mencorong. Mas, sampean sida rene tenan. Kok mung ijen? Dak toleh jebul Anjasmara njawil pundakku saka mburi. Pitakonane ora dak wangsuli, ya mung dake semi. Karben sunaring rembulan anyekseni. Wewayangane Damar Sasongko lan Anjasmara Paraningsih ing wanci lan papan kang kliwat indah iki. Surakarta, 24 Februari 2023. Ajimas Bayu Pamungkas.